Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Faradela Anindya saking kelas 11 TKJ kali tahun ajaran 2019-2020 SMK Negeri Setunggal Cilacap. Guru mapel bahasa Jawa kula Ibu Ari Triyanti. Samengko ingsun tutur sembah catur supaya lumuntur dingin raka cipta jiwa rasa kaki ing kono lamun ketemu tandha nugrahaning manon. Rungokno pitutur becike wong tuwa. Mituhu dumateng Gusti Kang Maha Agung. Amarga menungsa boten selawase urip ana ing dunya. Mula uga goleka sangu kanggo akhiratmu.